Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Mbah Mi Family, tua-tua makin gaya sih. Oke guys, ini jadi Kinoy sudah tidur. Kini mau mae Lina wala isu-isu wes bulan rene guys, masya Allah. Ya, ini jadi apa dolan yang gue mak pas. Kalau bakal belanja ije enek guys. Iya, sekolah lah gak apa-apa, gak panasan wis tak kaos kaki karo Mbak Jah. Kalan. Santen kara enek apa ora? Santen kara. Kara gak duwe kalau. Nggih pon matur suwun, Mbak, nggih. Banter-banter nek laku. Oh, Mbak, alam. Enek buah ya. Oh, dikira buahna enek. Mbak. Acung tegine mak pas sekedap. Nggih. Panas niki lek kula tutupi. Monggo. Omahe mak pas cuwedhak, guys. Kono etok. Wis dadi dalane iki yo satu-satunya jalan yo iki pancen omahe pinggir dalan. Jadi aku kudu nglewati jalan raya. Ora nek dalan tembusan liyane. Demang mak iki Carolina ning nggenku ngantek sawan-wan ngantek lali jarene. Kenapa urung dikei mangan, guys? Oh alah mama aku yo ngono. Engko bengi yang semisal saya nek pengumuman apa? Pengumuman isbat. Sidang isbat. Yo pastine bakalan takbiran. Republik Indonesia. Mesti takbiran, guys. Omahe kae wis cedhak. Wis cerit kae wis teko, guys. Lho wis teko. Wow, ngene mak pas saiki ngene aku lagi roh. Aku serah terus. Aku lagi rene neh iki pas dadi kan aku urung. Kan ki sing dibangun. Assalamualaikum, Apa. Putune kangen. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. Kerajinane. Nggih, putune kangen. Iki. Salim Intan. Salim, Bapake. Nggih, Bobo. Pak. Amit. Bobo. Pengen kenal. Halo. Oh, iki Mbak Kas. Mbak Kas. Ya Allah. Ya Allah, Mbak. Kita bertemu. Kangen bae, Mbak Pak. Mbak. Dinggo cah. Alah dinggo ayune. Anggone nek lewat lho. Ya Allah. Mbak Mis. Oh, Mbak Mis. Malah aku pengen menawi Mbak anu niki lek wingi kan kula pun sanjang main mungkin menawi Mbak Kas wangsul kula pengen kenalan. Niki. Pokoke koyo Lina aku ora ngomong koyo Lina. Awake koyo Lina ngono sih. Pinarang nggih. Sembarane Mbak Mi, sembarane Mbak Mi. Dangu Mbak teng griya? Nggih sampai minggu. Oh, nggih semingguan lebih nggih. Lah pane, Mbak? Oh, ya anake, Mbak. Niki nggih, niki seumpama tak gendong mboten purun nggih Mbak jujeg-jeg.
Ampun diselempet ke keleke mapah langsung bobok. Niku kalih Mas Arifin apa ning ndi anu niku sayang dene mapah dia. Mbak Mis, sehat Mbak Mis. Alhamdulillah, Mbak. Ya Allah. Aku nyelek setrikane ngono. Nggih. Kok ning kene lho kok rukoku elokno. Nana setrikanan tak nono te mana. Iya ning kene setrika anu rukoku setrika musisan jere. Nggih Mbak Mis, makasih. Ayo bobok bangun mapah. Sik nduk ijek udan ora pokoke saiki nggih ngajak sakniki nggih sakniki. Balik niki nek mantuk kembarane Mbak Mis mulih. Nggih, kembarane sami. Nggih, awake Ngono nggih sami pokoke. Iki digo puasa malah delawan. Ya Allah. Surabayane pundi Mbak Kang? Gresik. Oh, teng Gresik. Pak lanjut ke Triko. Nggih, nggih Mbak Mis. Paune nggih teng Surabaya. Nggih. Pindah teng Gresik. Jadi sing penasaran putrine Mapah sing barep Mbak Kas iki hadir. Mirip Mapah. Yo mirip Mbok wong anake, Mbok. Barane mae. Main ke tempat Mapah. Kinoi. Kinoi, kinoi. Kinoi. Apa cantik. Pinara Nggih, Kilo kerajinane Pake, guys. Oh, gawe ngene iki. Gawe ngene iki lho. Ngeri. Sekawan, Mbak, nggih. Tanggal 16 wingi nika. Lungguh ngene, Mas. Lungguh ngoten. Anggap lan. Anggap lan. Cek kudu entuk. Pun lanjut, Bu. Lanjut. Terus aku wis ayo Mas ketemu. Aku ki yo pengen petukan Mbak Kas tok lho jenengan dia wingi pas buka tenggene mae mboten derek. Oh, jane jenengan jek mboten napa Mbak? Oh, lah jane sing teng rondan niku nggih jaler-jaler kata jane, tapi nggih menawi mboten tepang nggih. Lah nggih. Oh, jenengan. Oh, mriko. Oh, jenengan mboten derek. Trisinan kono lho. Jalan redok, Sederek Oh. Oh, alah, nggih nggih. Nggih pun Mapah, monggo. Nggih. Pak pundi Mbak Mes? Mbak Ika. Oh, teng Gadu. Nggih. Mboten kantinan nang mboten mampir jenengan. Nggih, pancen pas virus niku. Mbak Ika iki lho omahe Mbak Indra, Mbak Indra. Nggih pun Mapah ben melanjutkan aktivitas jenengan nembe napa Dik wau? Goreng jenengan. Sing digoreng. Apa nembe napa jenengan wau? Apa kuwi lho Mbak gawe ambeng ngobengi kan malam godho, gawe Oh. Nggih teng musala mriku. kono. Teng pundi? Nang ngene basilan. Oh, beda. Samping griyane mae. Oh. Nggih. Wah. Nang kono bar anu Mbak, bar salat Id. Aku nek bar salat Id ki aku gedhukyaan terus aku melok sing Sami, kula nggih bakdo Id nembe teng Ajeng nggih. Napa nggih ning Ajeng kula niku pendopo. Sareng-sareng ngoten Mak. Nggih pun Mama ya. Pun nggih Mak. Pun. Assalamualaikum. Mbak Kas monggo nggih Mbak Kas. suwun-suwun. Mbak Mes monggo Mbak Mes. Monggo Mak Mas. Suwun nggih. Pake monggo nggih. Putune kangen. Monggo. Oh niki Mas. Oh, masih. Masih niki. Oh Mas Mbak. Oh, masih Mbak Mes. Masih akeh ra kaprah mboten. Monggo. Oh, dapat rezeki lho pemirsa ini dari Yungsri. Intan tadi sama Mbak Ida main ke tempatnya Yungsri. Alhamdulillah dapat lengkeng taruh jeruk baby.
jeruk baby. Baby syuk duru duru du, baby syuk duru duru duru, baby syuk. Baby serut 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 serut. Jeruk. Dah ibu nyewon jeruknya juga ya, ning kono ae lho, ibu nggih konten kok. Alhamdulillah ketemu sama Mbak Kas, putrine Mak Pah. Jeruknya dikasih 5, matur suwun nggih ya Sri Pak To, Mas Mandon, Mbak Ida, Mbak Putri, Elsa, matur suwun. Yes, mantap. Mbak Ida ambil nek gagang ngene iki ae. Aku dikon Mbak Indah sih. Dikon Mbak Ida apa? Dikon Mbak Indah juga kan. Tanet bat, wes dikok sakmene ae. Gak duwe gak? Tanet bat digoleki ya digoleki. Ning ndi katen bat? Wes. Kayaknya anak Mas Dimas sih. Ya kosek kon Mbak Indah. Nek kamar anak Mas Dimas Mbak gak wani ngono. Wis ki Mbak Indah ya. Iki Intan juga. Iki Mbak Indah 3. Oke, siap. Pak pengen sambel tahu cah iket mau. Kerupuk golek kerupuk sing keras, Dok. Sambel tahu. Ojo. Golek sing keras, Dok. Oh, pam. Iya tak kira sambel tahu. Digawani tahu mak dames no kok sayur asin kerai. Mbak, sampean tambahin tak, Mbak? Ya. Oh, Intan juk sambel tahu, Mbak. Santen karane 2, yo aku. Terus ape nyayur. Mbak Nana masak apa? Yurung roh he. Iki sok tinggo sok ae. Iki lho. Sedep. Mbak num-num, Mbak. Kayak lombok jemplengnya, Mbak. Lombok jempleng saon. Kayak Abang Titi ya. Iya, kecap manis. Kecap manis. Oh, Dok, Tan. Anu apa? Popong, kalwa, jajane wis padha diadahi kok. Nek Intan wis bar istirahat, Ibu tulung adahi ya. Engko dilapis yang bersih nganggo tisu. Terus engko dienggo suguhan meja. Oh, gak usah tak gorengno kacang, Dok. Sekarang Bu goreng kacang apa aku doyan. Jarene untune cek cekot-cekot lah. Orang apa tangan sebelah di sini. Tapi kan ya tetep kok dadi cekot-cekot. Enggak, di sebelah di sini. Ya sembuh karengko ya. Jajane dikasih Mbak Indah, kasih Mbak Bella Santi, Mbak Lupi, Mbak Yas, Mbak Tata Janeta. Terus dikasih siapa ya neh ya? Kasih pemirsa. Wes aki, kacangnya digoreng sesuk berbodo yo gak popo, kena dienggo cemilan. Yo sekarang kok. Jare aku penjalo sambel tahu. Goreng kacang sih. Lah Ibu yo ngantuk. Ibu wis ganti setrikanan, Dok, ketoke. Mbok baleni nang ya aku Gusti. Abang wis takok lah aku kan yo lali, aku jadi setrikanan pora kan ije enek kumbahan sing diingi to. Yo nek ije yo berarti tak setrika sesuk, nek wis gak enek yo berarti alhamdulillah Ibu tak turu. Kok kremosi? Yo wis Ibu salah, Ibu njuk maaf. Yo wis ora ngore saiki aku ora takok, aku gur ape bertanya tok wis. Wis ora kudu takok, aku Mbak Intan aku gur arep bertanya. Ibu tak buk ya. Ya wis. Mesti lambene terus dikuncir. Sing guyu ngono lho. Mau nek gak guyu? Ya wis. Mbah Lam. Niki saking ngene Mbak Indah kalih Mas Dimas, Mbah. Nggih, sami-sami. Putri tunggu. Kalau Putri Bubuk, Putri Bubuk. Oh, alah. Nggih. Nggih sami-sami, Mbah. Bubuk, Dok. Assalamualaikum, Mbah. Nggih. Ngapunten nggih, Mbah, Intan iki ngritis ngajak
nganu niliki putri bubuk, Mbah. Buane nyiram sesuk. Walah adem nggih Mbah teng mriki. Adem ah. Lah niki kan cendelone langsung Mbah sembribit. Lha kuwi ngono mengger. Wis ketemu Mbah Lam wis ayem. Matur nuwun. Nggih Mbah. Bubuk sami-sami kula nggih matur nuwun ben dinten jenengan tak video ngeten iki. Nggih saged nganu nggih sekedhik-sekedhik nggih Mbah bagi rezeki Mbah nggih. Mugi-mugi jenengan sehat walafiat. Dadi bedino kena amin Mbah amin amin. Tenan. Jenengan nggih mugi-mugi lancar rezekine amin. Jenengan gadah kerupuk sing tesek keras Mbah. Nggih. Lah wong Intan yang pengen sambel tahu lho, Mbah. Sik yo Duk ya Mbah Lam. Enten mboten nggih. Ngene Mbah Lam pemirsa. Dadi bakul sing setiap hari tak concong terus. Oh, mboten enten, Mbah. Nek gendar. Wong jen nggih sadian niki barang to. 35. Nggih, 1 kilo. 1 kilo iki. Kula nggih dereng tak goreng kok, Mbah. Niki geger goreng. Nggih pun tak Aku pamit pengen riyen. sopri tak omben kok, Bu. Fanta, pengen Fanta iki. Walah gedine. Kamu dapat dari Pak Lurah belum mbok ombe, gede. Lali. Nggih pamit riyen saling Mbak Mbah Lam lho. Mbah pamit rumiyin nggih, Mbah. Mengke badhe masak napa? Masak apa iki tahu paling. Kula nggih. Tahu mbok diapakno. Tumbas pitik ngene Mbak Yut wau ajeng kula oper benjing duka kula napakne. Nggih. Pasare 120. Nggih, 120. Nggih, Mbak Lam. Jawa. Heeh. Terus nggih wayahe bodo, Mbak. Nggih. Nggih. Nggih, kula. Terpatari. Mas Agung tunangan lho, iki Mas Agung lho. So nek dadi nganten nak ya Intan nak ya Mbah Mus pas umroh sama Mbah Lam kemarin lho. Lah nggone Intan yo ora dipasang kok tak delikno ya ta. Malam iki sing ngetokno. Adrep ketung Sinar Jaya lah. Yo. Nggih nggih Bu Wedi. Niki sing berdua ta lho. Mak malam. Mak malam Mbak Balam. Kayak Presiden pertama Republik Indonesia Insinyur Soekarno. Hatta. Heeh, wakile Pak Hatta. Pun Balam nggih matur rumiyin. Nggih. Nggih matur nuwun ayo Mbak matur. jenenge Mbak sapa, Mbak? Mbak Ria. Mbak Ria. Ria Resti Fauzi, Blimbing. Nah, selanjutnya ya Dok ya. Ini kan kemarin dikasih lagi jajan toh Dok. Yes. Ini terok Bunda Dewi, kok terok Bunda Dewi? Maksudnya terok Mbah Yi. Mbah Yi kan apa jenenge? Wis diadahi renik-renik wingi karo Makja. Intan sing belum. Memang mumpung golek kerupuk pemirsa ternyata kerupuknya ora enek sing duwe. Kerupuknya kenapa Tan? Numpun Numpang kabeh. Digantang ini tak rambutnya. Terus dilapi neh. One kan nek bar diumbah to. Nek bar diumbah kuwi apa jenenge? Kudu ndang gage kuwi dipanasno ben ora belong-belong ning ngene iki lho. Dilapi karo nah ini lo tadi jenenge kacang apa ya? Kacang kuwi lho Dok. Kacang warna-warni. Nyah ke go sampah. Bau Kok boleh diampu-ampu ah. Putri. Iya. Maaf ya tadi gak tak beli no Fanta ya. Soalnya Intan dapat dari Pak Lurah. Nggih. Tak cukup ya. Heeh. Ya. Tapi gak boleh diombe lho. Juga boleh puasa kok. Lah tutup langsung. Tutup langsung. Iya sih. Lah wes. Oh, terap api Nah, tak cukup no Fanta. Sing dari Pak Lurah. ngomong apa?
pemirsa. Terima kasih Pak Lurah Andi. Nah, kuwi. Iki pesepreku ya. Santa. Mangka senenganku ya. Iya. Anakku pengen gajah barang. Iki dilebokno kulkas gak entuk, Bu? Ya boleh. Dilebokno kulkas ben ademku iso timbe. Iya. Kuping gajah. Sisine disaini sing kuwi lho nduk apa nek ngarani? Walah. Apa ya jenenge? Bidaran keju. Kuping Kuping gajah. kuping gajah. Traki ya? Iya, Is. Gak cukup. Gak cukup, Is. Engko enak sing bidaran keju. Ya. Iki tinggu tamu ya. Bangun Sapa? Jadi tenan. Tamune sapa gak ndek tamu jere. Tamune yo gak enek tamu yo dimakem dhewe ya. Iya ta? Kok nek isih yo ngen dimakem tas cilik-cilik. Kanca enem kuwi ya. Itu pedes lho. Pedes. Lah kene. Tak ada nih. Ya. Iya. Kene lah. Sado trepok e. Pone lagi sini. Oh enek kucrit-kucrit ngene iki. Oh iki. Oh gak sedeng pemirsa sini 5 pas. Iki yo 5. Ape tak iseni kuwi lho apa nek ngarani? Bidaran keju. Ternyata Gempon pemirsa, demikian nggih konten kali ini nggih. Donga dina yang terbaik nggih untuk jenengan semua. Semoga yang sakit duduk sing apik Nduk. Semoga yang sakit paringi kesembuhan untuk pejuang garis 2. Semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salihan pemirsa. Kabeh. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susah Dok. Cus. Terong jenengan bayi lan jenengan wis ayu-ayu iki. Lah nggon jenengan wis ayu-ayu. Tumpuk. Lah nggih nggon jenengan wis cantik-cantik entan keri. Kene ya Tan. Hah? Ning kene. Gak Tumbasno air sak iku Nduk, sak kotak sik Nduk ngene Ayi ya. Iya kok aku petu. Oh, ape bubuk sik. Ya wis. Nah, cus. Ya saya bubuk. Jajane. Iki sepreku aku. Iya ya. Heeh.